Paman Aryo. Sawetawis lenggah mataning Datuloyo. Katulan Garaharjan rawipun Paman Aryo Sengkuni. Kula non geranak Prabu. Boten manggihan setunggal menopo suwanipun ing ngabdi ing kepatian. Keparang kula ngaturaken sembah. Sumungkeming pabektinipun ing ngabdi kunjuk. Kula tampi dawa sami-sami. Mugi kasrecak no anggen jengan di kulenggah. Kaulo non sampun boten kirang prayo ginggir. Bopo menemban durno. Sarawu bopo menemban. Katulan Garaharjan rawu wonten negari ngestino. Bopo menemban durno. Aku suwala sila bertobo, suwala gimbal, sumorante, hawala. Kula nuning geger. Tan sah pinang ngaling kawi datan ring sambi, kalau suwani pun ingin bopeng suko limo, manggio widodo ni sekolo. Namun kemarin ngomong ngaturaken, udyo pangastawani pun ingin bopo kunjuk ngesopatu ke anak Prabu yang ngestino, ger. Anak Prabu Duryudana. Kula tambia karyo bombong raus yang mana. Boten langkung kasih kecano angin jangan di kula enggak bobo menembantu no. Oh inggih, sampun boten kirang prayogi angin kula ngabian terong sopatu ke anak Prabu Ngestino. Karo tomarmu, prayoga nunggu dirong adem ngarsaning pun kagang. Hau lo di diwaji. Sampun boten kirang prayogi biswani pun ingin ngabdi pun karo tomarmu. Tatanan prowati obolo jangan itu yang bodoh sahur manu. Jeneng yang sunut diombak barake wikati yang basi wakan. Hau lo non. Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Paman Aryo, tuhen bapa menembah durna. Milanipun dinten samangke boten wonten para sepuh ingkang kula caketaken wonten madyaning Datuloyo kejawi namung dika kekalih. Krana saking pangraosipun ingkang putra Ngestina. Ingkang saestu lahir batur sanggenipun Hanyang Kuyung adekipun Duryudana. Nadian kathah sangganing para sepuh, kathah sangganing para priya luhur, priyantun luhur, ingkang sami lenggah wonten negari Ngestina. Nanging tumrap Duryudana, inggih namung bapa Durna tuwin paman Sengkuni, ingkang saestu lahir batos. Tetunggalan manunggal kalian pangraosipun ingkang putra Ngestina. Mila ingkang saking menika, apan sampun kula kajengaken dinten sak mangke namung jengandika kekalih. Ingkang badhe kula kanthi ngrembak dhateng kawontenan negari Ngestina. Nyawa-nyawa jimat kula nggir. Mboten sronta manahipun ing abdi kepatihan pun ingkang paman ploso jener. Daya-daya kula menika mangertosi, tuwin daya-daya kula menika mirengaken dhateng menapa ta. Sababipun dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih kalan adat ingkang sampun. Semanten ugi ingkang bapa suka limo nggir. Ngantos kadi kula gelak lampah kula daya-daya prapting negari Ngestina mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang bapa kejawi namung. Midhangetaken sabda pangandika paduka lan wonten perkawis manapa dene paduka anak Prabu Duryudana nglempaken sangganipun para sepuh mliginipun ingkang bapa ing saka lima tuwin ing Paman Harya Sengkuni ingkang paman ing ploso jenar. Paman mboten kados ingkang kula raosaken dinten samangke. Pangraos kula ngraosaken raos durga ngongso-ngso kumesar salebeting manahipun ingkang putra Ngestina. Melang-melang manah kula kadidine ninggal jejabang wonten tepining Balumbang. Liripun kados pundi dene anak Prabu paring dawuh mekaten sabto ari kepengker. Wancinipun anggoro kasih kula nyumpena. Jebul pasumenan ingkang kula lampahi dumugi dinten sak mangke tansah mbebeda dhateng manahipun ingkang putra Ngestina. Pasumpenan menapa dene paduka ngantos nglempakaken para sepuh nggir. Nalika semanten boten kanthi kanyono-nyono, negari Ngestina kados keblabak. Wujudipun banjir bandhang ingkang tanpa sangkan. Saya elok malih sareng kula taliti langkung permati jebul banjir menika kala wau boten mujudaken wujuding toya nanging wujuding rah. Utawi getih ingkang saged angin dangaken dampar negari Ngestina. Pawan nadyan kula kipataken mboten saged ical saking manah kula rinten panteraning dalu tansah bebeda wonten paningalipun ingkang putra Ngestina. Kula nyuwun dawuh saking para sepuh ingkang pono babagan pasumenan impen menika kala wau werdinipun menapa. Sae menapa awon tumraping negari Ngestina paman ploso jenar.
nyawa-nyawa jimat ku longgir. Kula nuwun sewu. Menawi babakan impen menika kula nyuwun pangapunten. Ingkang bapa menika kapatah minangka dados patih. Patih menika nuwun sewu minangka dados wakiling nata. Menawi babakan ngrembak perkawis tata rakiting para kawula, tata rakiting praja. Kula menika sagah pinasran inggih menika pakaryan menapa kemawon ing wonten gandeng cenengipun kelawan ingkang sampun kula aturaken. Nanging kula nuwun sewu nggih menawi babakan impen menika menika pakaryanipun pujangga. Wondene pujangga negaring Sthina menika inggih menika Kakang Penemban Durna. Kula kinten Kakang Penemban Durna menika saged merdekaken babakan pasumpenan menika kala wau. Oh Durna, wonten dawuh nggih. Bahwa Durna sampun midhangaken kula pinten dados aturipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana. Oh inggih, inggih. Babakan pasumpenan ingkang linampan dhateng ingkang putra pun Duryudana. Kula nuwun sewu, Ger. Nadan menika namung gugon Tuhan parandene tumrapipun para sepuh sampun sami dipun cepengi babakan impen menika kala wau. Miturut ingkang bapa ing saka lima nuhoni pengenyanipun para sepuh impen menika kapirang dados tigang perkawis inggih menika Titiyoni, Gandayoni, lan Puspa Tajem. Utawi Kacitra, Kasudarsana, Kadarodasih. Impen werni tiga. Inggih. Titiyoni. Titiyoni menika wancinipun tabuh sedasa dalu dumugi tabuh 12 dalu. Menika namung tiang ketonto, tegesipun tiang yang gadahi kepinginan nanging dereng saged kelampahan. Antar saben sok bineta wonten madyaning pasumpenan. Menika mboten-mboten perdinipun menapa-menapa. Lajeng Gandayoni. Gandayoni menika tabuh 12 dumugi tabuh 8. Menika impen ingkang pancen kedah linampahan dening tiyang ingkang nedhengipun nendra. Tegesipun tiyang menika menawi nglampahi nendra mongko boten nglampahi ngimpi ingkang tabuh 12 dumugi tabuh 8 menika tegesipun tiyang menika sampun nglampahi mati suri. Mekaten. Nggih, nggih. Lho menika saestu sampun dipun gujengi dipati. Nggih. Menika ngelmu sampun ngantos dipun anggap enteng. Oh nggih. Lajeng Titiyoni Gandayoni Puspa Tajem. Ah, Puspa Tajem menika benten kaliyan Puspa Kajang. Nggih. Menika Puspa Tajem menika impen Puspa Kajang menika ula. Ah nggih, nggih. Menika wancinipun. Wancinipun menika tabuh kalih dalu dumugi tabuh sekawan meh lari pagi. Oh iya. Menika werdinipun. Impen ingkang wonten werdinipun menika wanci Puspa Tajem. Impen wonten werdinipun menika wanci Puspa Tajem. Monggo ngendikanipun para sepuh menika adat saben impen menika sok kuwalik. Kuwalik tegesipun, kuwalik tegese nek impene elek menika bakal dadi apik, nek impene apik menika bakal dadi elek. Contonipun, upami kula menika ngimpi ploso jendar menika kobong tegesipun kepancen ploso jendar menika badhe nampi rejeki ingkang tumpuk matimbun-timbun. Kosok wangsulipun menawi ploso jenar kepatihan menika gadah kula impekaken gadah damel ewet ageng-agengan. Menika tegesipun ploso jenar menika badhe peteng. Kepatihan menika badhe kedatengan Mas Ibu. Napa? Napa niku lho? Musibah. Mas Ibu. Niku tegese dadi wola-wali. Upaminipun kula ngimpekaken adipati menika sedha, menika tegesipun panjenengan badhe pikantuk rejeki ing kathah utawi badhe panjang yuswa. Oh. Neng nek panjenengan menika kula impekaken dadi manten. Upaminipun menika ngendhenipun para sepuh menika badhe cepak bilahinipun utawi badhe nandang kacilakan. Jebul impen menika wonten werdine dhewe-dhewe. Wonten dhewe, wonten. Wong lara diimpekke lara menika ya bakal apik. Bakal sehat. Bal kapiyat. Nggih, nggih. Niku nek wong nandang lara, dadi impen menika kualik. Kados menapa sampun paduka lampahi menika, Nger? Banjir bandang ngantos ngendhangaken dampar kencana. Mongko banjir ora wujud banyu, ning wujud getih. Lho, menika sampun cetha. Nek banjir menika Mas Ibu, musibah. Menika tegesipun negari Ngastina menika badhe pikantuk barokah saka panguwasaning Gusti Yang Karya Jagat. Kula mekaten bubutna. Inggih, tentu mekaten. Langkung-langkung rah. Rah menika werninipun abrit. Mongko werni menika ingkang sae piyambak abrit. Lho, ora ngono Kakang Durna. Werna kabeh iki apik. Ora mung abang tok. Abang menika werni ing dipun wedeni dening sinten kemawon?
Kok iso ngoten? Loh, sampeyan anu gak nonton nek ana abang mesti mandeg, ya ta? Nek Trajang cekel polisi sampeyan. Niku rak stopan gantung. Traffic light stopan gantung. Patih kok kuna. Patih kok ngarani kok stopan gantung. Ngoten nggih Kakang. Nggih, dados nuwun sewu nggih. Menawi paduka menika menggali babakan impen menika kala wau sampun ngantos dipun penggaling ing klebet, sampun ngantos dipun penggaling ing klebet. Impen iki panjenengan ampahi menika badhe nuwuhaken kesaenan tumrap negari Ngastina. Badhe nuwuhaken kesaenan tumrap negari Ngastina. Nuwun sewu, Kang. Monggo sing kula mirengke ngendikaning para sepuh menika nyebutaken nek impen kok banjir niku elek. Sing kandha sapa? Sing kandha sapa? Saniki dioncaki werdine mawon. Niki ora sewengi lho, ora kok njur sak penake dhewe le guneman. Werdine pripun? Lho, mboten apa-apa, mboten apa-apa. Werdine mawon, kula tak takon. Banjir niku asale saka sapa? Banjir niku asale saka sapa? Saka apa? Saka banyu. Saka banyu saniki kula tak takon. Apa wong urip nang alam padang? Tetukulan, menungso, kewan, menika ora butuhake banyu. Nggih butuhake. Nah, tekese banyu menika sangkan paraning penguripan. Oh, ngoten. Banyu menika sangkan paraning penguripan. Mula sapa wong urip ning alam padang, tetukulan, satu kewan kabeh butuhake banyu. Mula nek ana impen banjir menika tekesipun badhe subur, makmur, gemah, ripah, loh jinawi. Oh. Ning kok wujute getih. Banyu sing abang. Getih menika banyu sing abang. Wis loh jinawi, tur gemah ripah, bakale negari Ngastina menika negara sing diwedeni. Oh. Ora ana sing paramuka sing wani ngidake sikil ning tapel wates negara Ngastina. Ora ana paramuka sing wani ngraman negara Ngastina. Lho, menika nggih. Tumrap kula werdinipun ngaten menika. Dados panjenengan sampun ngantos kuwatos. Bab perkawis simpen menika sampun ngantos dipun penggaling keng lebet. Sampun ngantos dipun penggaling keng lebet. Panjenengan kedah nuwun sewu dipun penggaling keng lomba. Sak titahipun kemawon. Mergi pakaryanipun Alendra menika mboten namung gagas simpen, ning kudu gagas kawontenanipun para kawula lan kawontenanipun negari Ngastina. Menika langkung prayogi, Nger. Kocap kacarita. Nalika semanten dereng paripurna sami mbawacana. Kasaring mlajar-mlajar saking ketebian. Minyak sagung kang samya sumiwa minggah madaning Datulya kejawen putra Sukalima Bambang Suwatama ingkang bletek-bletek akarya kagiat kang samya bulan. Suwatama. Mlayu-mlayu tanpa tinimbalan kowe munggah Datulya negara Ngastina. Suwatama, ana apa? Mestine ora usah kowe ingkang munggah ning Datulya jer pangkatmu kuwi ming tukang leladi kalawan Pangeran Pati lah kok wani munggah ning Datulya negara Ngastina. Wah, anakku Satama, ana apa Satama? Lawes tak keke meja. Menyusul bapak ngapa Satama? Nyun mampunten. Sewise kalepatanipun ngabdi tadawadana sinun. Kula kagem matur ingkang terpaja. Mboten kanthi kanyono-nyono. Nalika kula jaki tapel wates negari Ngastina dumadakan saking katebian katingal menawi mboten klintu paningalipun ingkang abdipun Suwatama ing manguwuh-uwuh nedhi ambedah negari Ngastina. Inggih menika putra ing Jodipati, inggih menika pun Raden Antasena ingkang wantun nedya ngraman negari Ngastina, nedya anjungkeng kawibawan paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina. Kula semanggaken babagan perkawis menika kemareng ingkang ngabdi lumengser saking pasiban paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Pamanariya wonten dawuh. Suwatama matur menawi Antasena nedya ngraman negari Ngastina. Ladalah mbok menawi menika numusipun impen nggir. Kakang Durna piye impen sampeyan numus utawa impen sampeyan nekani jebul getih menika kala wau pralambange si Antasena. Mboten, mboten. Menika namung godha, namung godha. Cara rumiyin menika ing winastan pagoda menika ngaten menika. Rumangsaku kok pendhita kok omong kok sapenake dhewe. Bodono paman sing ngene kula semangga kenangipun nyepeng Antasena jaga gawe klilip negara Ngastina. Inggih ngestaken. Oh inggih, nyuwun pamit, Nger. Dek malam Jemuah kliwon wingi aku kok ngimpi. Monggo impenku kaya entuk wisiking dewa Antasena, kowe kudu nglakoni tapa ngrame jumbuh kelawan napa sing wis tak lakoni saiki lan tak sandang saiki.
jejering titah ingkang dugal kewarisan ingkang beda karo titah-titah liyane. Aku entuk kewajiban supaya benerke wong sing kleru, jejeki wong sing bengkong. Sarto gawe tentrem jagat saisine. Mongko bareng aku tangi gregah. Ora ana ing gumana musik ana ing paningalku jaba amung negara Ngastina. Negara Ngastina ingkang biyen diasta dening Kanjeng Eyang Prabu Pandhu Dewayana. Dadi negara sing becik, dadi negara sing apik bareng saiki diasta dening Siwa Duryudana. Ingkang nayakane pambeking Angkara budine Candala klebu nalendrane. Ngastina dadi praja ingkang ora becik, Ngastina dadi praja sing ora apik. Ngastina dadi praja sing kondang dadi tok sumbering Angkara murka, mula tak niati nggonku tapa ngrame kudu benerke wong sing kang kleru. Wis tak rewangi aku bengok-bengok nantang karo wong Ngastina iki mesti kepireng karo Nalindra Ngastina lan nayaka-nayaka Ngastina tak entenane kene. Yen pancen ora iso didandani, ora iso dikandani, ora iso dibenerke, aja kelakon dosa. Aku dhewe sing arep bedah negara Ngastina. Antasena, Simbah Patih, iya. Aku tak takon karo kowe jane karepmu apa, kowe kok bengok-bengok nantang karo wong Ngastina. Blaka Suta, Mbah, ora tak kalang-kalang rembuku. Aku entuk dawing dewa, aku entuk dawing jawata, kinen benerke barang sing luput, njejeke barang sing bengkong, sarta aku ngelingke wong kang watak Angkara budi Candala. Mula kang sanga kuwi sing tak tuju dudu praja ngendi-ngendi mung praja Ngastina ingkang pancen dadi kedung-kedunge wong Angkara, kedung-kedunge wong sing tumindak elek. Mula tek aku ning papan kene aku niat benerke karo pakarti ning wong tuaku Walasata Kurawa nek gelem. Ewadene ora gelem tak benerke. Nuwun sewu nek aku nganggo cara sing kasar. Lah dalah pancen bener omongane Satama. Yen Antasena bakal ngraman negara ing Ngastina nggih raja nganti katalumpen. Rangketen bocah sing soroh nyawa iki Antasena ora gelem balik pecah siramu kene. Pak Deswatama nek arep melu-melu perkara iki. Aku jetan polo wakwe kelapan negara Ngastina pancen wong jugal kewarisan tenan. Padhe Durmagati, nek kena tak kandhani sarta kowe luput saka nggonku ngajar karo Pakde-pakde Kurawa, kowe saiki rasa melu-melu. Ora rasa melu-melu, tentrem sarta sehat awakmu. Nek melu-melu ana wong tuwa tak sabete ngebuk prithil awake. Apa dari apa kamu? Diatmu piye le, diatmu piye karepmu kepiye? Baktiku katur ya, Mbak. Oh iya iya, Antasena tak tampa. Maju ana ing peperangan medhoke karo putumu arep ngopo? Aku arep takon karo kowe Antasena, dasar dasarmu apa, Dani?
Lah kok tadi kowe arep bedhah negara Ngastina? Niatku ora arep bedhah negara Ngastina. Aku ora milik negara. Aku ora milik kampungten, aku ora duwe ora milik pangkat derajat. Ning pancen aku diutus dening para Jawata lumantar swara sing dumeling ana ing Karna. Antasena gandeng dadi wong sing ndugal kewarisan. Mula aku didhawuhi supaya nentremke jagat raya. Aku didhawuhi supaya tapa ngrame. Tapa ngrame kuwi benerke barang sing luput, jejeke barang sing bengkong. Sarta kudu ngelingke wong sing wis tumindak luput. Mula aku terus kaya dene duwe kewajiban gawe tentreming jagat raya. Mongko tak sawang wong Ngastina kuwi pakartine elek kabeh. Coba aku tak takon saiki, endi wong Ngastina ana sing apik? Aku tak takon sapa? Sebutno. Oh, ana wae. Sapa? Ora ana. Ana kok ora ana iki piye? Kuwi sing dadi karepku. Mula nek simbah manut karo aku, kene nyawiji karo aku, tetunggalan karo aku, slamet. Tegese piye kok slamet? Ora bakal tak pulosoro. Nek yen aku ora gelem nyawiji karo kowe, manut kowe tak pulosoro. Dadi pendhita sing apik, dadi pendhita sing becik, nyawiji karo aku, dadi pendhita sing bener-bener suci lahir batine. Jumbuh karo serban lan ketumu. Ngisine-sine lho, Mbah sampean iki pendhita kondang serban ketemu putih. Ning atimu ora jumbuh karo latimu. Atimu ora jumbuh karo pakartimu. Tetel kabrahmananmu, putihmu mung serban karo kethu. Ning atimu lethek gedhoane ora bakal dipercaya karo wong. Apa olehmu arep dadi pendhita kuwi ngawula karo bondo donya? Iya. Apa olehmu arep dadi pendhita kuwi ngawula karo derajat pangkat? Simbah kudu eling. Simbah kudu eling. Yen to derajat pangkat kuwi mung sandanganing kadonyan kuwi sandanganing lair. Ning kabrahmananmu kuwi sok bakal ditakokake nalika kowe sowan marang panguwasaning Hyang Mahanasa, ya Sang Hyang Suci. Endi suci ning lair batinmu? Endi suci ning serban lan ketumu? Nek ora suci, ora katon sarta ora iso mbuktekke. Wis, cekelane ceklono omongane Antasena iki. Arepa kowe dadi wong suci, arepa kowe dadi pendhita, arepa kowe dadi resi, arepa kowe serbanmu putih, ketumu putih, ning pakartimu sak ngisoring dlamakan, kowe bakal dadi intiping neraka jahanam, malah luwih rekoso mbane Antasena. Kaya diris-iris hatiku bareng aku rungu suaramu sing kaya ngono. Ibarate Durna saiki wis ngiwa terus tumindake ning bareng aku rungu suaramu. Lah kok dadi aku iso eling Purwadasena? Aku ki abot uripku nggawa kewajiban menawa dadi pendhita. Ning sasuwene iki nggonku dadi pendhita ki menawa lamisan merga pangartiku tansah ndombani pangartining soto Kurawa. Antasena, aku piye? Aku kudu piye? Sabar, sabar, Mbak, sabar. Gusti iki maha tresna. No? Iya. Maha pangapura. Dadi nek kowe rumangsa dosa ning alam padang iki, sauren. Sauren nggonmu tumindak dosa. Tegese kowe utang kowe kudu nyaur. Nek cara aku apa sing wis tak lakoni iki aja mbok lakoni meneh ning saiki ndandani karo lelakonmu. No? Kowe tau tate natoni wong, wong mau paranono. Kowe njaluk ngapura, rumangsanana luput. Kowe tau tate nabok wong, nyuwun pangapura. Kowe tau tate tumindak sing ala. Saiki buangen, bali tumindak sing becik, bali tumindak sing apik. Iya, Antasena, aku dadi eling Antasena. Aku seneng, Mbah. Nek kowe iso eling Purwadasena. Sing jeneng pendhita kuwi ora mung nentremke jagat, ning gawe ayeming wong sak jagat, gawe tentreming wong sak jagat. Aja malah kowe uluwup urup, aja malah kowe ngrincipi carang papak ngurupi kono ngurupi kene supaya tumindak sing ora apik kanthi dasar agama kuwi ora apik. Iya. Sengkune kae wong ala. Sengkune kae wong elek. Kae sing nglincipi carang papak ngicuk-icuk tumindak ala Pak Dipadiku para Soto Kurawa. Ngono. Klebu sampean. Sampean kira rumangsa apa? Biyen sampean iki dadi pendhita apik ning bareng Srawung Sengkuni dadi pendhita elek.
Acarane nek supaya dadi prita sing lapik meneh ya sing gawe elek mau kudu diajar. Wah, mati sengkuni dere aku. Halo. Teka-teka kok njur nyeng kiwing karepe pripun? Oh, Dik Pati nyuwun pangapunten ya, Dik, sing dadi pangapuramu ya, Dik Pati. Kakang Durna kersane pripun? Oh, mboten wonten kersa napa-napa. Lah sampean kok sajake Bali mriki kok banter banget le mlayu. Sampean mengkari gelem manut kali kula napa mboten? Manut pripun? Sampean gelem tumindak apik napa mboten? Lho, niki perkarane napa? Ora ana perkara apa-apa. Mangwangsulan. Gelem tumindak apik apa ora? Lho niki perkarane napa? Gelem tumindak apik apa ora? Niki sepatu kula rega 7,5. Ning pakune entek 15,000. Niki nek go gajol wong iso tatu arang keranjang. Sampeyan kersane pripun? Ora gelem tumindak apik Durna, saya nyampur nake karo kowe. Kakang Durna kok kowe kok mentala. Ora mentala ngapa? Salah. Sampeyan kok kaya ngono. Oh, ora usah dadak mengko. Ayo mengko ana. Antasena piye, Mbak? Aku diajar karo Kakang Durna, pancen aku sing njaluk. Kakang Durna kok melu Antasena. Melu nek pengen munggah swarga. Apa sing duwe swarga iki Antasena? Ning Antasena dadi jalaran. Mergo aku wis sasuwene iki aku wis kleru dadi pendhita sing tasang raja iki tumindak sing elek, tumindak sing ora prayoga. Mula wis ora ana gunane serban ketuku putih yen tumindakku tansah ngobah-obah katentreman. Tumindakku tansah gawe kapitunane liyan ya ora ana gunane aku lagi nganggo sandangan kaya ngene iki, lagi nganggo sarung kaya ngene iki. Mula aku eling Dik Pate, aku eling aku mbiyen teko ning tanah Jawa kuwi dadi pendhita sing awet dadi pendhita becik. Nek mergo srawung karo sampeyan, kula mang jlomprong-jlomprongke, kula mang jorok-joroke supaya tumindak sing elek. Kanthi pawadan kula wis entuk derajat pangkat saka anak Prabu Duryudana. Oh, kabramanane bukan Durna ora dituku karo derajat lan pangkat. Lah. Bener, Mbak. Heeh, 100. Iya. Mbak. Banten dawu. Ora usah basa ngaku putumu kok. Iya piye, Nger? Aku iso malik paningali Begawan Durna saka pendhita sing sasar susur tumindake dadi pendhita sing apik. Lah saiki aku tak taren karo kowe, kowe gelem dadi patih sing apik apa ora? Dipun menapak-menapakna, ora usah basa dikapak-kapakna. Mbahmu iki wis elek ning nuwun sewu, luwung saka elek dadi apik timbangane saka apik dadi elek. Kuwi luwih prayoga. Akeh nom-noman sing biyen jaman nom-nomane tumindake maling begal ngecu ning bareng tuane dadi panata agama, tegese dadi tukang siar agama kuwi pirang-pirang. Ana sing biyen jaman nom-nomane tengane ngerampok senengane gawe kabutinane liyan ning bareng tuwa dadi wong alim, dadi wong suci. Dadi wong sing benerke wong tumindak Allah. Kuwi pirang-pirang. Mumpung sampeyan kuwi wis tuwa, sampeyan kuwi carane srengenge wis gumlewang mangulon. Nek sesuk sampeyan iku tekaning pati kepengin arum asmane, ayo bareng-bareng didandani uripe aku sing bakal ndunung-dunungke. Munia. Iya. Oh, eling-eling dadi pati. Kowe karo aku ki wis tuwa.
yang diarani srengenge kuwi wis gumlewang mangulon jelo meneh angslo bumi tegese wis bakal tekaning pati. Sok kapan meneh kowe karo aku golek dalan padang? Sok kapan meneh kowe karo aku golek kabecikan supaya iso dienggo sangu nggone bakal ngadhep marang panguwasaning dat kamur wedat. Yen tumindak awake dhewe kuwi apik, iso nyaur utange awake dhewe nalika nom-noman biyen tumindak ala iso disaur. Sarana tumindak becik, tak kira saya sudah dosane awake dhewe. Mengko nggone nampa paukuman saka sing gawe urip ya mung sedhela. Terus nikmat pepangat munggah ning kasuwargan jati. Ning yen tansah tumindak Allah, mongko ora ana elinge. Dek pate. Apa ya kelakon sasuwene kowe swanasane Gusti sesuk dadi intiping neraka jahanam. Bayangna. Dislamet rokoke larane ora jamak-jamak. Kalau mangsane keslamet rokok kan ora sengaja dadi jotosan. Sesuk kowe dislamet kan ning kono kuwi nganti kaya ngapa? Wujute geni sing jarene 1000 panas sing geni ngarca padha. Tak pikir to tepate senenge jagat ki ora sepiro. Ngibarate kaya wong-wong ngampir ngombe. Uripe ning jagat ki ibarate kaya dene ngimpi ming sedhela. Sesok kalau mangsane bakal sowan marang panguwasane Gusti. Mumpung isih ana wektu, mumpung isih madhang rembulane, isih jembar kalangane lho tepate. Nelongso hati. Kelingan lakon sing wis tak lakoni. Rumangsa dosa gedhe. Pira kae kawula sing wis tak piloro mongko tanpa dosa. Piro kae wong wedok sing wis tak gawe tatu ati. Kuwi dipikir. Senengane. Kowe tau ngejak aku to mbiyen ayo. Sing wis ya wis, Mbah. Nah. Mbiyen iki pancen dadi lelakon. Ning nek saiki sampeyan iso tumindak apik, tak kira Gusti ora bakal sare. Mesti nampa tumindakmu sing apik lan iso nyuda lawan dosa-dosane Mbah Pate Sengkuni. Adik Ger. Payah kula nyuwun pangapunten rasa basa. Mboten panjenengan sampun saged malih paningalipun. Kula ingkang badhe tansah basa kalian panjenengan. Aku ra njaluk lho Mbah, Bawanaryo, Bawatuna. Seno, Pak D. Ngestino, Bawanaryo. Wonten dawuh. Lenggah wonten mriku. Nggih, prasaja kemawon. Menawi dipun tampi kula nyaosaken serat pengunduran diri. Layang pengunduran diri pripun? Wiwit dinten menika kajabela kula dados Patih Ngestino mboten menapa-menapa. Waton kelilanana kula nderekaken inggih menika guru kula Sang Antasena menika bawan sampeyan sampun dados ngaten. Lajeng rencang kula sinten paman Blodo Jenar? Bawaduna. Wonten jawuh, Ger. Monggo latri kundur wonten negari Ngestina. Kula ugi sami kalian anak Adipati Harya Sengkuning, Ger. Kula tetep badhe nuwun sewu ugi badhe mundur saking mengko dados pujangga negari Ngestina. Liripun kados pundi? Kula tetep badhe nuwun sewu madeg Brahmana merdika kemawon. Malah menawi perlu kula badhe nderekaken inggih menika sampun ngasaget malik dateng batas kula, sang guru kula inggih menika pun putu kula Antasena, Ger. Kula nyuwun dipun leren-lereni anggenipun dados pujangga negari Ngestina, Ger. Antasena,
menungso kanggo yoko wewani malik paningalik Bopo Paman Sengkuni lan Bopo Penemban Durno. Aku lan terima ke kanan iki. Orang mau balik ke Paman Hari Sengkuni Bopo Penemban Durno. Ngajak piye ayo tak ladeni. Si Pak Di. Nek Pak Di nantang karo aku nuwun sewu. Selagi ini Simbah Patih Simbah Durno wae sing kasektene aku ora ngias karo Ratu Ngastina. Tak kira isih dhuwur Simbah Patih karo Simbah Durno wae kalah karo aku. Apa meneh mung sampean? Aku ora jeneng ngias karo kasektene Pak Di Duryudana ning nuwun sewu. Nek sampean nantang karo aku mengko ana ratu kewirangan. Ana ratu kewirangan. Dasar mopo kowe iso matur sing kaya mengkono? Mergo saanu pesene dasarku mung ngenteng wae. Entenge bab sing endi? Enteng tembunge ning pancen dilakoni bener nyatane. Tembung sing apa? Ora ana ala bakal tumemu ning becik. Lho, ngono wae. Ora ana ala sing bakal tumemu ning becik. Monggo Pak De kuwi wis wantah diarani karo para kawula nek ratu ingkang watak angkara Budi Candala. Monggo aku duwe niat benerke karo tumindake Pak De. Dadi nek Pak De wani karo aku padha karo sampean soroh nyawa, sampean soroh pati. Ora mungkin sampean menang karo aku. Mergo temen endi wae wong tumindak becik, wong tumindak sing apik kuwi diayomi karo panguasaning Gusti. Ngono. Sasuwene iki Pak De nyekel peperintahan negara Ngastina kuwi kanthi peperintahan ngibaraté kaya dene tangan besi. Kan mau ora dilaske. Radong dirasah nyaut-nyaut. Tangan besi pemerintahan dengan kekerasan. Nek ora keras ya gelong. Tangan tegese sampean sewiyah-wiyah karo kawulane sapa sing ora manut karo Ratu Ngastina Prabu Duryudana dipidana. Hak bersuara rakyat kok bungkem. Hak berpendapat rakyat kok bungkem. Ngastina ya dene panguwasa tunggal ning ngastane Prabu Duryudana. Kuwi ora apik ngono. Ngoten. Monggo sampean tuh tindak semenang-menang. Nek sanak kadang mitra kawruh sedulur tok nomor ke siji. Nek kawula lian kebrayan kawulamu ana Karang Pradesan ana ing Parden. Nadyan katone bela tumrap negara malah tok paringi pidana. Nek sanak kadang mitra kawruh sunter sentana tumindak elek tumindak ala nalisir sakusaka pranataning negara tok apura. Lah kaya ngono kuwi apa apik? Nun sewu lho, Pak De. Sampeyan kuwi nalindra sesembaning para kawula. Tumindaka ngayomi marang para kawulamu, tumindaka dadiya pamangku para kawulamu sing jeneng Sang Prabu kuwi tegese batur utawa nglayani karo para kawula, ngono. Dadi lakonana tembung Sang Prabu mau kanthi kowe kuwi dadi baturing para kawula. Sarta kowe iki iso ngayomi marang para kawula nglayani karo rakyatmu kuwi tok layani kanthi becik lan apik aja malah mbok sia-sia makmur lan urane negara kuwi eneng tanganing para kawulamu ora nalendrane apa sampeyan arep iso gawe makmur negaramu tanpa pambiyanturing para kawula ora iso sampeyan iki ijen sampeyan menungso sampeyan kuwi dudu ponakane sing gawe urip ngono. Terus saiki nek sampean tumindak angkara Budi Candala tansah ngendhak marang sak pepadane urip ngendhak marang para kawula. Apa rumangsa sampean iku sesuk ora bakal tekaning pati? Apa dadi ula brungsungi? Iya. Ora. Kabeh sing kumelip sing rumangkang sing kedurungan kulit daging kenjingan nyawa ning donya iki mesti bakal ketemu karo sing jenenge pepati. Mongko tekane kaya maling ora kanyono-nyono. Ada? Pancen tekae jauh ditekak tenan kok. Ya sabar kok iya. Wah, Ngastina negara modern kok ana tekek. Suke. Marat. Suke. Suke banget. Suke banget. Halo. Tekane pati kaya maling, ora kanthi kanyono-nyono. Sak Pakde lagi lenggah dampar ke Prabon. Ngerti-ngerti Gusti ngersake Duryudana wis entek tulise. Ya wis, sampean bakal tekaning pati. Sampean lagi ngitung duit nang omah. Mergo sampean ratu oke duwite. Gusti ngparangake mati, ya bakal mati. Panguwasa sampean ora bakal nguri panguwasane sing gawe urip.
mula sadar, mula eling. Eling yang menungso kuwi luwih becik tinimbane wong sing ora iso eling. Ngono. Sampeyan jangkai isih dawa dibanding karo Pati Sengkuni, yuswane isih enom sampeyan. Ngono. Pakde isih dawa, isih dawa yuswane, isih akeh wektune supaya njaluk marang pangwa ngapura marang panguasane sing gawe urip. Singkirke rasa memungsuhanmu karo Pandhawa. Pandhawa iki sedulur. Pandhawa iki adimu dhewe, kuwi wong tuaku. Kena ngopo kok sia-sia, kena ngopo pendak-pendak tok ancam patine lupute bapakku, lupute makku cilik apa aku tak takon. Apa ngganggu negaramu ora to? Negara Ngastina pinesti besok bakal ana perang gedhe Bratayuda. Tur Pandhawa ora tau ngucik negara Ngastina. Ning mesti tok ancam patine, selagine lagi nindakke ngancam patine kuwi wis dosa. Ngrasani kepengin mateni wong lagi dibatin kuwi wis dosa lho, Dik. Wis. Saiki bayangno. Dosamu sing tumpuk mati kal-tikal kaya ngono kuwi mung nyaur arep nganggo apa? Bondo negara Ngastina ora cukup. Negara Ngastina ora cukup. Suwene uripmu tok nggo males kabecikane utawa tok nggo golek kabecikan ora cukup. Mesthi eneng sisa-sisa dosa. Sisa-sisa cinta. Kakang Durna. Adipati. Niki lagi rembug kuwi gati kok senengane nyaru wuwus ora. Mula aku gelem nuntun Pak D marang dalaning bener. Iwo tiri Pak D ora gelem tak tuntun. Pak D ora gelem tak benerke, Pak D ora gelem tak jejeke. Monggo aku ora melu-melu. Ning aku wis ora kainan ngelingi karo Pak D. Iwo dene Pak D isih berguguk utawa ton kepengen mopeni watak sing kaya mengkono. Monggo sekecake. Sesuk sing bakal ngunduh ya sampeyan dhewe, sing bakal sing nandur ya sampeyan, sing ngunduh ya sampeyan dudu wong liya, Pak D. Jagat Pangestu Kuro. Dosino. Apa? Sajrone iki ora ning menungso sing iso natas kan mewatekane Duryudana aja bamung kowe. Dosino. Ayo le, cah bagus kuwi tak dadekke ratu nang Ngastina. Aku niat ngene iki ora kok aku dipamrih dadi ratu blas ora duwe. Aku pengen ngukup ke raja kaya negara Ngastina, ra. Nek ora percaya sampean mang jupuk pusaka bedhan dadane Antasena. Nek nganti onton atiku ki duwe niat kepengin dadi ratu ning Ngastina, wo aja langgeng uripku. Dadi intip ing neraka aku gelem. Sumpahku tak sumpahke kiblat papat segara gunung isining rina wengi seksane karo sing gawe urip. Ora ndi niat, Dik. Urip Antasena kuwi apa anane? Wis ngene iki aku wis seneng. Lho-lho, Simbah Patih, Simbah Durna, sampeyan iso nampa guname Antasena iki aku wis matur nuwun banget, wis matur nuwun. Ngastina bakal kuncara Hanjayeng Bawana. Yen Antasena sing dadi ratu kosek, ratu kuwi eneng sarate, ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh lan ngerti pranataning praja. Monggo aku kuwi wong ora iso basa, wong ora iso ndodhok, wong ora duwe tata krama. Nek ratu kuwi patut sinudarsana dening para kawula. Sak tingkah polahe Nalindra kuwi ditulat dening para kawulane. Ngono. Nek aku sing dadi ratu terus engko kawulaku do ora basa, oh nanti dak Yai. Wah, kuwi aku ora apik to, ratune ora iso basa, kawulane ora iso basa. Engko ndak nular aku moh. Kahanan kaya ngene iki tak sandangi dhewe. Kahanan kaya ngene tak lakonane dhewe. Ning saora-orane kuwi dadi pujangga negara Ngastina. Piye? Saora-orane kuwi dadi pujangga negara Ngastina. Oh, Duna. Wonten dawuh. Nuwun pamunten. Krono anggen kula sanget tresno lan anak kula pun Antasena saged ngemutaken dhateng kula pangkat pujangga badhe kula aturaken dhateng pun Antasena. Ah. Sampeyan isih katabetan derajat pangkat niku atine durung resik. Oh nggih, nggih, Ger. Lahir batin kula ikhlas. Lahir batin ikhlas. Lahir batin ikhlas. Mboten wonten raos gruntel. Mboten. Malah kula remen menawi Antasena kersa manunggal karang bersoto kulo, wah lenggawa tanah garing Ngastina.
Nek pancen kabeh iki dadi TKT Siwa Duridana aku saguh. Ning syarate siji. Syarate siji apa? Syarate siji aku dadi pujangga, dadi guru ning negara Ngastina. Ning nek aku weruh sampeyan nayaka pujangga negara Ngastina utawa kawulane eneng sing tumindak elek, eneng sing tumindak ora apik, eneng sing tumindak nalisir saka anggere-anggering kautaman, aku sing midono. Ratune tumindak elek, aku sing paring midono. Pati itu minta elek, aku sing parang bidono. Durno itu minta elek, aku sing parang bidono. Paman atas windi. Menika saya, ya. Menika langkah pertama. Suatu saat mangke menika negari sendiri, tetes negari ingkang saya. Oh, kula maduk, ya, kula maduk. Ayo, tak unggah ke Jembono. Tak unggah ke Marang Tandu, tadi Pujongo, negara mesti nonton sih. Bapa bendara kula den, bapa Janaka ndara kula. Napa lah kok sampean rawuh teng Karang Kadempel? Nggih Dara, nggih Gus, wonten napa? Kakang Semar. Kula. Ora kanthi kanyono-nyono negara Ngamarta. Ana nawala ingkang lumarep tinompo dening Kanjeng Koko Prabu. Nawala? Iya. Wondene surasaning nawala mau ora liyasa negara ing Ngastina. Kaya ngapa kejut penggaling Koko Prabu Puntadewa. Ora kok saka Kanjeng Koko Prabu Duryudana nanging saka pujangga anyar ing lenggah ana ing negara Ngastina. Ingkang ora liku jaba amung anak kuwi ngrandu gumbala Siantasena. Ingkang wis nyawijekake tekad Koko Prabu Duryudana lan kabeh punggawa negara Ngastina nedya kepengin manunggal kelawan para Pandhawa. Bah, lah niku sae, niku apik. Tegese ingkang putra sampun saged damel padhang negari Ngastina. Bener. Nanging kurang bener. Lire kados pundi? Mergo Kakang Semar kudu eling purnaning jaman pendolan Kurawa besok kudu nganggo peperangan kang aran Bratayuda. Bratayuda kuwi perang suci, perang sirnaning Angkara Murka. Ya senadyan niate Antasena mau becik nanging kuwatir para Pandhawa yen to apa kang dadi ndake dening si Antasena mau sayekti nerak pacak nrajang pewalering para Jawata Kakang. Nggih. Apa sing mangendikake niku pancen leres. Pancen kadang kala niat apik niku lha nuwun sewu. Kurang trep lan kurang bener mila napa sing dadi niate Ndara Antasena niku pancen bener nanging kudu dibenerake. Bener tumraping sing gawe urip, mboten bener tumrap pribadi lho Ndara. Ya mulayu digelak lakune mrapteng negara Ngastina Kakang. Pamanariya. Wonten dawuh nggih. Nyoto benten kalian kawontenan ingkang sampun nglampah. Nembe sawetawis Sang Pujangga Agung lenggah wonten negari Ngastina. Kawontenanipun para kawula katingal ayem-ayem tentrem langkung sae tinimbang saderengipun pujangga Antasena lenggah wonten negari Ngastina. Aduh nggih. Derek bingah ingin tanpa pepindhan ing kemekaten mugi-mugi sak laminipun angin kula lan paduka anak Prabu tansah nengenaken tumindak ingkang sae satemah andayanana dhateng gesanging para kawula. Kula lan panjenenganipun anak Prabu Duryudana kedah ngaturaken panuwun kalampun pun Antasena ingin sampun saged ndantosi wonten negari Ngastina. Lan pomo dipomo nggih dipun ngetenget bilih. Leres ngendikanipun Sang Antasena, sinten kemawon ingkang badhe tumindak mboten sae, sinten ingkang tindakipun menika tansah ngagungaken tindak Angkara Murka Budi Candala menika mboten badhe nampi barokah ing Wang Mahanasa. Bapa Prembantuna nggih. Mekaten kula tetepaken bilih Sang Pujangga Agung lenggah wonten negari Ngastina. Niating manah kula
menawi sak mangke Pandhawa badhe nyuwun wangsulipun Antasena. Kula ingkang badhe hambetengi dateng pun Antasena Bapa Prambanduna. Dereng ngantos panjenengan sami Balacana. Kasaru sawaning Raden Janakarya kang samya mulat. Sapa sing ngancani desa mono aku nate setya lan lawe ku jiwa ya Kang Mas anane bunga susah napa sing ngancani oh Yai Arjuna bodo Arjo saprabtamu tansah pinaning-aning kawidadan ning sambi kula sowan kula wigatine apa ih namung badhe munjatur sanipun Koko Prabu ngengingi babakan anak kula Antasena ingkang madhep pujangga wonten negari Ngastina Antasena piye Pakde ora lidhok ujare wong daplok anane kowe mapan ana negara Ngastina mesti Ngastina ora neng kene nggonku bakal ngaturi pirsa karo Pak Rik banjur menyang ndi ayo neng ngalon-alon negara Ngastina kono tak gamblangke nek kira-kira engko dianggep aku kleru kleruku nggon apa Pak Rik Jagung sarung jagung kang minangka sandhangane raga etae mumet ndase pisan gong menengke wae terus dujo wae ha iya Antasena piye bali? Pamanmu didhawuhi dening wakmu ing Ngamarta ki nen boyong kowe bali marang praja. Apa sababe dene sira madeg pujangga negara Ngastina? Aku ora nduwe niat madeg pujangga. Lah sejarahe tak kandhani ngene yo. Aku nampa wangsiting dewa ki nen gawe tentreming jagat. Krana aku kudu ngelingke wong kang tumindak angkara Budi Candala, jejeke barang sing bengkong benerke barang sing luput. Monggo tak pawas kanan jagat kaya mangkene iki mergo mubal babal angkara murkaning Siwa Duryudana lan saandane kabeh. Apa mak cilik Madukara ora ngaturke panuwun marang Gusti nek aku iso malik paningale para pepundhen-pepundhen Ngastina. Mula gandheng aku wis bisa malik paningale para pepundhen Ngastina tumindak sing apik tumindak sing becik. Tumuli aku disengkakake dadi pujangga. Lan nuwun sewu iki ora sak teruse kok balik ming supaya para pundhen Ngastina kuwi duwe lagean tumindak sing apik tumindak sing becik engko nek wis mangsa kala kudu tak tinggal ya tak tinggal bali marang projing Ngamarta Antasena piye pakar tu ming mengkono mau ora dadi kersaning para Pandhawa marga ana bab-bab ing kudu sira ngerteni oleh tak kandhi bali marang projing Ngamarta
panjenengan kudu ngendikake apa sing dadi perkara kok aku ora entuk dadi Matepujongan ing Gunung Astina. Dudu aku sing bakal paring keterangan nanging Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Ning aku didhawuhi supaya mboyo nglawan kowe. Nah, aku ora gelem apa sira kira-kira kowe wani karo pamanmu Janaka. Sik. Nek sampean ngendika kaya ngono aku ora wani. Ning nek sampean jihad karo karepe Antasena tegese sampean padha karo wis menging aku tumindak sing apik. Ngono. Mergo apa kleru aku benerke pangartining para Kurawa. Apa dianggep kleru? Kuya ora kleru. Lah nek ora kleru kena apa? Mak cilik nglarang karo aku, menging karo aku. Iki dawuhing Koko Prabu Sri Bathara Kresna lan Koko Prabu Puntadewa. Den ampun ngayal to. Engko wangsul, engko. Engko, wangsul ampun ngayal. Ora sampe lumelu, kere-kere sombong ora sampe lumelu. Kowe sombong apa? Aku sok sombong. Amane dunekke Ndara Antasena, kowe iki wis ora duwe sombong. Ora duwe iki apa anane ora? Aku mau nek dijak bali ning Gunung Mamarta belum rampung pakaryanku. Yen kowe ora gelem aku ingkang jiat. Yen mak cilik arep jiat karo aku, kudune iso ngasorake kasudibane Antasena. Lho, kowe malah nantang karo aku. Sepiro kekuatanmu Antasena? Ayo, yen pancen pengen jajal karo kekuataning pamanmu Madukara Maracobanen. Aku ora bakal wegah mungsuh karo kowe. Nuwun sewu, mandya ucapku, mak cilik ora iso tindak lempoh neng kene. Oh, hey, gue lah, sampean iki pripun? Petronan, sikilku kok ora duwe kekuatan. Tumbaske kursi roda nang. Kene iso nutuk. Sikil sing ora duwe kekuatan. Apa medun? Iya, Bagong. Sing niku pripun sing niku? Iki kayane ya ora duwe kekuatan. Aduh, wis. Wis, anus. Apa guna? Apa guna? Wis, angel. Angel. Angel teman tuturamu. Mbok ra anarkis, Tru. Gendong, Tru. Datreke disini wong Ndarawati. Karana karenan marti siwi sinawong resmining itung lho iki kenapa Petruk lha kok dadi bendaramu tok gendong dotong kaya ngono ha nggih ngejak wangsul Ndara Antasena. Nang Ndara Antasena putu pugo mboten purun wangsul. Lah kok mandi ngendikane Ndara Antasena? Paman Madukara lempoh ora iso mlaku. Klumbruk. Sikilane kaya ora duwe kekuatan iki lho, kaya mak kaya ketekuk-tekuk ngene. Ilah dalah. Arjuna ngonten maring adawu. Lah perkarane apa to? Jumbo ngendikane Koko Prabu ki nen boyong anak kula Antasena. Nah, Antasena mboten purun wangsul. Wela dalah pancen bocah ngeyel tenan. Wah, mikira tak deploke. Weh, padake sambel. Sambel matamu. Aku seneng nek yaine iki beda Ndara Werkudara iki. Nesu. Wah, Petro aja clometan. Petro ya. Clometan. Kula cengkeni pun gong-gong antil lho. Cekel-cekel tok kono aku diantil tenan mangsane ora. Dipun maliaken, Ndara. Dipun maliaken.
Iya, bakal tak tambah nih Petro. Nggih, kula mboten soal panti lamit kok ngumumuri matamu iki kok. Drago iki nek anteng ra iso. Senengane kok ngomong kok Ndara Janaka Limpa kok arep ditambani soal panti lamit. Kuwi ra nggo nambani ledesmu, ledesmu dengkulmu ngono. Iki rumah saku kok bengi iki kok Werkudara neson, Petro neson, Bagong neson. Arjuna tak tambani mbok menawa perbawamu kaya ngono kuwi. Janjane piye to Petro? Ah, niki keterangane ngeter. Lenggah wingking. Kula taksih matur sing suarane cekat-ceket ora kaya sampean. Sampean niku nek ngendika alon-alon nyemin-nyemin kok ora suwi, suwi. Paham? Iya. Nek kula sing matur cekat-ceket. Oh, perlune deres rampung. Ya? Iya. Aduh. Kita wis ora entuk sambutan truk langsung wae. Aku tetep berusaha, aku cara tahu putus asa kok. Matur sanipun Ndara Kresna santun yen maso. Iya. Niwau Ndara Janaka sumrawuh ten negari Astina. Endi akeh apa wigatine? Wen boyo wangsul Ndara Antasena ing wigatine wangsul Ndara Antasena mrene ngantos samangat kondur wonten negari Ngamarta. Jumbuh. Dan lipun Sinu Prabu Ndarawati. Iya. Ngantos datus padudu nanti sepun Ndarawantasena kan Ndara Janaka. Wah, ranul adu kepinteran. Dasare Ndara Janaka niku dokter, Ndarawantasena profesor. Aniki kompresor. Tapi lumayan toh, Gong. Terus, terus. Semangat, terus, semangat. Ayo, ayo, menikah. Ndara Janaka padhane Ndara Antasena lan so padu so so munggah so munggah tensine so munggah so munggah Ndara Antasena pokoke ora gelem kudu wonten ing Hastina. Ndara Janaka tetep ora kepengin yen jumbo ing ngendi alimen Ndara Kresna Antasena kudu bae negara Wanara awet ing samun dimun ngendi arep wonten Ndara Udarka mlebu Ndara Antasena mboten kenging mboten kenging nomor sing dadi ing ngamuk iki kan susah ya. Kenging, kenging. Ya sampeyan menawa ana ana. Nggih. Ewadene. Dolan dadi nang buku, dolan langsung nang ngamal. Aku dadi ujange ora suka karepku dhewe, ora suka karepku dhewe. Aku diurus karo Prabu Duryudana lan Pandrana, Patih Harya Susuki. Enggak. Lah. Enami mon sing ayam niku enak dhewe wonten pojokan pojok beteng niku menambah. Dasare wae mbok. Tur wonten nek nek tengkleng nek tengkleng. Niku paling mbok dhewe daerah Minggir Sleman. Niku tetangga Neti Sulandari. Sami wae ngene engkang wis badan angel menawa rasa. Kuwe sembedek. Petro iki anggere matur matane mendelik-mendelik iki janjane ming arep turu. Seru le omong ning ora pas, ora karepe. Nggih, mboten. Lah iki nek ngandika. Lah ngono mboten pas kula peksa. Werkudara. Iye. Notoken gundule iki. Wah. Ora tekan. Mbok kowe bae. Aku engko wedi nek kuwi Petruk iki wong tuwa. Wah. Sing jeneng sate niku. Niku paling enak dhewe kidul pojok Beteng Kulon. Niku tenan. Ambune ora kaya ngene iki.
sama ini ratu ini rasopan. Ratu kok ngentut. Ngentut gundul matos wih. Kudu aku. Ayo apa? Ayo. Ayo tas tidur. Tuh. Sampean. Kudu. Ayo apa? Wih. Sini tengok ini mau sama ya? Lah kok lali lho. Lali wong ular leran kok. Wis gak matur. Lah Ndara Antasena waktu niku piye? Ndara Antasena tetep mau diak bali. Monggo ngono. Priwon ngegrep nang pripun? Rah ora. Tetep ora gelem. Tetep ora gelem yakin. Asli. Wong kula mau niku ora mbolak kena bae Pak Duku. Ora di. Ha niku nang niki. Ngantos mriki dereng ditandatangani blas. Bab bantuan BLT barang niku lha ora gagas. Ku Emir. Heeh. Cawek kono. Hus. Antasena tak pedhone Arjuna, Koko Prabu lho Sumandar. Ande Bima kang simonapto Dursasana kang melawan Om ing Om. Wah, nganggo galong kok. Pak Di, iya. Bapak, yo. Antasena, piye? Kowe ngerti niate pamanmu mau pancen aku ingkang dawuh. Lah iya, aku wis ngerti. Nenek pancen Pak Deng lupute apa sing dadi kekarepanku, apa sing dadi niatku mau, aku tak nyuwun dasare apa kok aku mbok anggap lungkup. Luput kok lungkup. Luput. Ngene ya gir tak kandhani. Antasena. Wong urip ning alam padang kuwi pancen diwenangake siji kaya sing mbok tindakake ya kuwi tumindak ingkang becik, tumindak ingkang apik. Benerke barang sing kleru, jejeke barang sing bengkong kuwi pancen dadi kewajibane suwiji-wijining titah ing uripe ning alam padang. Heeh. Syukur yen to iso tumular marang sak pepadane, dene ora ya kanggo awake dhewe. Iya. Mergo kanthi tumindak ingkang becik, kanthi tumindak ingkang apik kaya ngono mau, tegese uripe migunane itu meraping uriping wong liya. Mergo wong urip ning alam padang kuwi ora iso migunani uripe marang wong liya muspro tanpa guna. Kaya sing tok tindakake. Ning aja mbok peksa, aja mbok peksa, lire aja dipeksa. Yai Prabu Duryudana lan para Kurawa kuwi pancen wis ginaris kudu kaya ngono patekane. Elinga Antasena. Ana kodrating jagat ning winastan Bratayuda Jaya Binangun. Bratayuda kuwi aja mbok sawang perang. Ampiak awor-awor ora, nanging kuwi perang. Perang suci. Perang sing wis pancen dikodratake dening panguasaning Gusti. Ana ing kono bakal sirna angkara murka, sapa sing lali bakal eling, sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing ilih bakal ngulihake. Mula wae winastan Bratayuda, Brata laku yuda perang. Perang sing nganggo laku ora ampiak awor-awor sakrepe dhewe. Bratayuda, Brata asmara yuda perang. Perang ingkang gandrung kelawan bebener, perang kang gandrung marang tumindak ingkang suci ya kuwi ingkang disangkul dening wong ngatuwamu para Pandhawa. Heeh. Antasena, piye? Kowe ora usah dadi pujangga marang negara Ngastina wae, sayekti jagat iki wis ngakoni marang si Antasena mergo kowe kuwi suwijining titah. Ingkang ora ana tunggale apa to sababe dene aku ngamatur ora ana tunggale mergo kowe diwenangake anyandang gelar ndugal kuwarisan. Ndugal kuwarisan kuwi pematekanmu padha karo bapakmu.
bapakmu ku ora tau nyandang derajat pangkat, ora tau nyandang apa to? Derajate wong mau nanging bapakmu kuwi nyawang wong sak donya kuwi padha. Apa sababe aku iso matur kaya mengkono? Merga bapakmu ku ora duwe tata krama, ora duwe surasa basa marang tembunge. Kuwi ateges bapakmu ku nyawang wong sak donya kuwi padha. Kuwi padha karo kowe. Iya. Mula bapakmu ku ora tau pamer kepinteran. Kowe ya ora tau pamer kepinteran ning jagat wis seseni pancen kuwi satra ingkang pinter. Satra ingkang wajib nyandang lawan pangkat derajat swijining pujangga nanging pematekanmu satriya. Iya, Pak Di. Yen kowe dadi pujangane negara Ngastina, Yai Prabu Duryudana Sengkuni, Bapa Durna kabeh itu mindah apik, saya aku tak takon. Bratayuda dadi apa ora? Ora bakal dadi. Nek ora bakal dadi, nek kowe soncat saka negara Ngastina, wong-wong sing tumindak Allah mau bali tumindak angkara murka tegese kowe numangkarake angkara murka ning jagat. Mergo angkara murka kuwi kudu sirna. Nadyan sirna sedina kaping 7 nanging tetep tukel, tukul jer kuwi dadi garising sing maha kuwasa. Iya, Pak Di. Wis ayo bali. Yo ayo. Bali ning negara Ngastina kowe manunggal marang para Pandhawa, kepinteranmu, kawaskitanmu sarta nggonmu duwe gelar ndugal ku arisane pancen wis diakoni dening jagat, ora usah ndadak ketok-ketoke sarana kowe gawe bener wong Ngastina. Digawe bener ping 1000 wae nek jeneng wong Ngastina ki mesti bakal tumindak Allah ta Sena. Oh ya wis matur sembah nuwun ya Pak. Apa iku? Kok kaya talu. Bundar Antasena, wis tru. Wah, syukur. Sampeyan iku kaya ngendi kali crundur ati. Piyai ndugal, piyai ra iso basa ning watekane padha karo bapak sampeyan Ndara Werkudara. Lho. Wong sak donya niku ora sandadak mang pameri tumindak sampeyan. Tumindak niku rasa dadi kandhake wong kiwa tengen. Lho, aku tumindak apik, lho aku tumindak becik, lho aku tumindak kaya ngene. Ning wong sing wis nampa tumindak sae sampeyan niku wis niteni dhewe ngoten lho. Iya. Wah, syukur. Wis ditutup ya, Truk. Nggih, matur sembah nuwun.